padha mawur mangawawurahan dengaraning ajurit gong maguru bangsa tata kaya butala para pangri ing turangga hesti miwang duaja kang kegitir ora kata ingkang duaja duaja lelayu sepit punika sinuwuning Mandura Prabu Baladewa ingkang medal saking kedhaton Ngamarta sembah pangabekti kula katur sinuwun Kang Putra Jangkar Bumi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wa Prabu Balarama semanten ugi kula Kanjeng wa Satria Pringgondani kula pun Gatotkaca cumadong dawuh bekti ku katur ya Pakde Bule aku Antasena ngaturke bekti marang Pakde Baladewa ya Anoman lan ponakan-ponakanku bocah bagus, bocah gagah. Antareja Gatotkaca lan bocah degleng Antasena wis ndak tampa. Agawe bombong ing rasa ora lewat pangestuku ditampani. Paring pangestu sinuwun Mandura kula kalungaken jangka kapetekaken jajara meketing Wardaya miwah ana rah daging kaiwanan. Ya, wis tak tampa Pakde Kosik. Janur Gunung Kadingaran Pakde Mandura miyos saka kedhaton Ngamarta. Kok sajak beneh karo adat saben nitik saka lekering netra jaiting wadana kang sarta tepunging wimba kaya ana sing dipenggalih kaya ana sing dipikir babakan apa Pakde dawuh karo ponakan-ponakanmu mbok menawa ana reruwet Antasena bisa ngudari kalamun ana pepeteng Antasena bisa madhangake waduh ketiwasan Antasena ketiwasan piye Pakde Babarna gatine karsa ngene Antasena. Pun wa iki mau budhal saka negara Mandura tumuju negara Ngamarta kene. Mung kepengin tilik marang kayuwanane pepunden-pepundenmu para Pandhawa. Lah banjur apa wis ketemu karo pepunden-pepunden Pandhawa, Pakde? Durung Antasena, durung. Malah kepara dina iki pepunden-pepundenmu Pandhawa murca saka praja gerek weh latra jagat Dewa Bathara. Agaware sang kapirang urinang kul ginempit kempit dosang retnaning bawana ya si tukang walang adi ya si tukang ngenesing tias bela dalah ya jagat ya dewa ya Bathara kados sinambar gelap lepat raos sing manah kawula dosinuwun dupi midhanget para kadang Pandhawa ingkang murca saking praja kados pundi menika wa Prabu kados pundi wa Prabu banjur kira-kira ana ngendi Pakde ana ngendi murcane para pepunden-pepunden iki ya Pakde Anoman Antarja Gatotkaca lan Antasena pun waya durung dungkap aku kepengin tilik kayuwananing kadang para Pandhawa awit katemben wae panjenenganing sunyupena utawa ngimpi sajroning impene Baladewa negara Ngamarta kaya ketaman banjir bandang kamangka wong ngimpi kok ngimpi banjir bandang maknane papan mau bakal ana bebaya apa ora ngono senggono mekaten sinuwun menawi mboten sisip anggen kula sinau mula bukanipun manungsa saged ngimpi menika riyen ratuning dewa ing kayangan Suralaya kang wewisik Bathara Guru tumurun ing Arcapada ratuning dewa kang tumurun ing Arcapada kala wau madheg ratu ing negara Kapilawatu ajejuluk Sang Prabu Sri Maharaja Dewa Buddha ya Sang Prabu Sri Maharaja Dewa Buddha wau ratu ingkang kawitan mapan wonten jagat gumelar inggih panjenenganipun kala ingkang ngripta pangimpen Kadaradasih pangimpen Kadaradasih lakar kasinggihan Kadaradasih mengku teges
wengi ngimpi esuk kudu dinyatani. Lah saksampunipun ngripta pangimpen kadoro dasih Bathara Guru mboten kiyat ngratoni janma manungsa ing Madyapada awit sipating manungsa niku duwe karep dhewe-dhewe. Gancaripun crita Bathara Guru jengkar saking Madyapada kondur ing kayangan lajeng nimbali dewa putra-putranipun cacah gangsal Bathara Bayu, Bathara Brahma, Bathara Sambo, Bathara Kala lan Bathara Wisnu. Dewa gangsal kala wau kadawan supados tumurun ing Ngarcapada ngratoni jagat gumelar, ngratoni jagat wetan, kulon, kidul, lor lan pancer tengah. Bathara Bayu madhek ratu wonten jagat wetan ing negara Medang Hawa, jejuluk Prabu Bima Sekti. Lajeng Bathara Brahma madhek ratu wonten jagat kidul ing negari Medanggiri ajejuluk Prabu Budawaka. Lajeng Bathara Sambo madhek ratu ing jagat kulon madhek ratu wonten negari Medangkawi jejuluk Prabu Sambaraja. Bathara Kala madhek ratu wonten jagat lor mapan ing negara Nusa Kambana jejuluk Prabu Kalayuwana. Lah ingkang wekasan Bathara Wisnu madhek ratu wonten pancer tengah ing negara Purwacarita jejuluk Prabu Sipata. Lajeng dewa gangsal kala wau ngripta impen piyambak-piyambak. Sing diripta sing dicipta dewa lima kuwi mau apa wae Anoman mekaten sinuwun. Bathara Brahma ngripta impen papat cacahe kang aran Kawarsita, Kasudarsana, Kacakrabawa, Kadaradasih. Bathara Bayu ngripta impen ugi cacah sekawan nggih turu ngimpi Pendhita Wali. Bathara Sambo ngripta impen 3 cacahe kang aran Iblis, Adam lan Hawa. Bathara Kala ngripta impen sekawan cacahe kang aran Kala kali tikus. Kala kali kadal tikus ingkang pungkasan Bathara Wisnu. Bathara Wisnu ngripta impen cacah 3 kang aran Titiyani Gandayani kang sarta puspa tajem. Oh dadi pengimpen Titiyani Gandayani lan puspa tajem kuwi riptane pukulan Bathara Wisnu Anoman. Manut katerangan ingkang kula tampi mekaten sinuwun. Nanging dongeng sedaya kala ampun dipangan mentah kedah diratengi langkung rumiyin. Sejatine dongeng niki namung gambaraken yen to menungsa lair wonten Ngarcapada niku mboten ijen, ning menungsa lair wonten jagat gumelar niku dikanthi anasir papat perkara, utawi dulur papat anasir bumi, geni, banyu lan angin. Inggih bumi, geni, banyu, angin niki ingkang ngancani kula lan paduka sinuwun sarinane sawengine. Ing jagat wetan, jagat kulon, jagat kidul, jagat lor lan pancer tengah. Jlentrehipun mekaten sinuwun. Ingkang mapan wonten jagat wetan niku anasir angin, dewane Bathara Bayu. Milanipun Bathara Bayu dados ratu ngratoni jagat wetan, anasir angin lungguhe wonten wetan. Malaikate Jabarala wernane putih, dina pasarane legi. Mila tumrap wong Jawa pasaran legi niku lungguhe ana wetan. Inggih dinten legi kala wau dinten sing wiwitan. Awit wetan niku saking tembung wiwitan. Salajengipun ingkang ngreksa wonten jagat kidul anasir geni. Dewane Bathara Brahma, malaikate Makahala wernane abang, dina pasarane paing. Pramila paing lungguhe ana kidul niku anasir geni. Ingkang mapan wonten jagat kulon anasir banyu, dewane Bathara Sambo. Malaikate Hasarapala wernane kuning, dina pasarane pon. Pondene ingkang lungguh ing jagat lor menika anasir bumi. Dewane Bathara Kala, kala tegese wanci utawi wektu. Mila ubenge bumi gendeng wanci ingkang benten, ana padang, ana peteng, ana rina, ana wengi. Anasir bumi dewane Bathara Kala, malaikate Hajarapala wernane ireng, dina pasarane wage. Mula wage lungguhe wonten jagat ler. Ewa dene sing pungkasan ingkang mapaning pancer tengah boten wonten sanes kejawi Bathara Wisnu. Wisnu saking tembung wis manunggal. Wis manunggal cipta rasa budi kelawan karsane, manunggal kawula lan Gustine. Milanipun wernane manca warna, dina pasarane kliwon. Kliwon mapane wonten pancer tengah. Kliwon niku mapane wonten pancer tengah. Mila kena kanggo titenan wong-wong biyen. Wong niku kok
pasarane kliwon dina kelairane pasarane kliwon niku gampang entuk jodoh ngoten. Arep nyang legi cedhak, arep nyang pon cedhak, arep nyang paing cedhak, arep nyang wagi cedhak. Kliwon niku mergi mapane enten tengah. Wong wedok kok pasarane niku Senen Kliwon adat saben niku gampang diselingkuhi. Ngoten. Wong wedok Senin Kliwon. Mergi riyen niku wonten sejarahe. Dewi Soma niku nggarbini, menika garwanipun Begawan Respati tanpa gepok singgon menika saged nggarbini. Wong wedok kok Senin Kliwon niku adat saben gampang diselingkuhi. Niku pun rumus wong-wong jaman biyen. Wage niku mapari teng ler, paing niku teng kidul. Ler kali kidul niku kon rukun angel. Wage kali paing niku akure angel, rukune angel. Wong lanang kok pasarane Slasa Wage sing wedok Setu Paing. Sing lanang Slasa Wage sing wedok Setu Paing niku kena diarani gehing. Sithik dhewe karo akeh dhewe. Niku kok iso awet nek omah-omah kula wenehi hadiah pun. Slasa Wage kali Setu Paing sithik dhewe karo akeh dhewe niku wong Jawa mboten kenek mergo mboten imbang. Oh ngono Anoman inggih. Dadi para leluhure dhewe iki wis ngripta kaya ngono kuwi. Nuwun inggih, Bu. Sinuwun wangsul dhateng primbakan ingkang ngajeng kula wau. Piye Anoman? Mungguh pamrayogamu kepiye? Murcanipun para Pandhawa, kadang para Pandhawa, paduka ingkang sampun ngimpi, paduka sampun nampi wangsit saking Jawata. Nuwun inggih negara Ngamarta ketaman banjir bandang nyarengi para kadang Pandhawa murca. Menika tegesipun Gusti paring sasmita mbok menawi para taruna muda ing negari Ngamarta kinen langkung hanjagi kayuwanan piwah katentremanipun negari Ngamarta menika sinuwun. Ya bener Anoman. Mula ayo padha dijaga katentremaning praja Ngamarta iki. Antarja Gatotkaca lan Antasena dadi bocah namaja nganti duweni pitakonan negara. Wis menehi apa marang kowe nanging pitakonane diwalik. Kowe wis labuh apa marang negaramu? Ngestaken dawuh Prabu, ngestaken dawuh Prabu. Ya ngestoke dawuhmu, Pak Jebulik ya. Muga-muga antuk pangasih saka Gusti Kang Maha Asih. Ayo ilange para Pandhawa, murcane para Pandhawa direksa bebarengan. Sapa wae wani ganggu gawe katentremaning praja Ngamarta kudu enggal disingkirake. Pumrekang bala lumares budalengtra Matya Puspa warna-warna busanane saking prawadya rame kumuro pindo ombak ing
Hey!
Yo. Thank you.
kata sang Gatut kaca tinon mabak areka suta tekabira tresna Barata manah muji saktinira Barata manah muji saktinira ngaglah ing tenging dlanggong risang Gatotkaca nering jebarsa ngambadir kantor sigra ngencengi busanane apa ta busanane caping Basunanda Kotang Antrakusuma kasut padha kacerma yekti ana kuwasane dhewe-dhewe caping Basunanda ana udan ora kodanan ana panas datan kepanasan Kotang Antrakusuma apa ta dayane Kotang bisa mabur tanpa lar mencolot tanpa sutang kasut padha kacerma kasut us ngarani padha sikil kacerma lulang senadyan lulang dumadi saka walungsunganing Sanhyang Nagaraja dayane ngambal masangar gayuwaing sarta ngungkuli pendhita tapa dadya tawa tawi tawar pedang kebusane Raden Gatotkaca sigra tancut alewanda gebrak lemah kaping 3 mletek ing wiyat sumusupen Hima Himantaka
dodol gayung kekono ore sang Ramandaya Patyana yaksa guncang krama namane wil katak sini jejagi jroning wareh Mbadaka lan tanpa tuwa mina-mina jro jaladri mila gugu saben ari mas miber panonku pating kalebur durung suwe laku anggonku saka ndandang mangore kepapak ana wanara kusika seta wanara kethek kusika warana seta putih ana kethek mula si putih memplak ngaku sapa kang dadaranmu yen bisa tata jalma manungsa wanara tambuh marang aku haranku begawan Anoman mburi saka pertapan Kendali Sada Anoman ya senggana Ramandayawati bali takon ana prajurit segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbrak anyarang apa jatyangaran sapa cecunduk ing laku cat katon cat ora kekesete tandya patari durga mburi saka ndandang marang ngorearanku tumenggong salokat katut barat sumedya laku marang menyang endi penggerangan mripatmu kaya duwe niat kang kurang prayoga nyimpang ngiwa utawa nengen sumedya laku arep menyang endi arep bedah negara Ngamarta arep mateni para Pandhawa kang sarta Cindelabangi ora sandadak golek kang ora ana Anoman kang bakal ngerampung apa sing dadi setyamu pernah apa karo Pandhawa dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babu arep apa Bedhemu cilik dhuwur mundhek kupat kapite buntut ulo tawe jero manuk branjangan. Tengkang kandeling kulitmu jemenggleng sudanmu. Yen pancen kowe sadra sekti tanpa citegoh, tanpa meguru watak naji copa mantramu. Watak naji copa mantra tumpang setepiat atau sati kau terak kondoso. Iya. Edan kuwi. Atas. Lo. Lo etias. Pot. Hey.
ho ha hey ha hey push ho hey ha hey ho ho at oh hey hey ah ah oh hey ah oh hi baik oh hats oh oh hat oh hat ah ah oh oh Rananggana sontan endo den palangi datan dikre aku satriya dendaya bareng mati tak ujuti satyaku jroning ati yen mati baliwang aku awit sun labuh bangsa anjrah karo asma reki alam dati saksi sang prawira tama
hit was oh hey ah ah on oh hey look at hey oh us hit hey what oi us oh hey oh no hey ah hey Abrabak sro kabran nanggeket waja mlendere kumbala sugal wijiling sabda ing kesmalaning leket ing jagat gelag-geleng bumi panusmaning jajilanat sukertaning bawana wadya bala ndandang mangure gulungen genderamu bongkok ana gegawanmu Prabu Darposura kang bakal ngayunake bubuh peranaan Pendhawa 100 bareng ambrus 1000 bareng maju ketandangan Darposura remet dadi ndok pengamun-amun
Sapa iki, Sapa iki? Tek ana madya bala murang tata nibani gaman tanpa pamira sapa jenengmu? Aku Darposura Kesete. Ratu Gustiku Cangya Tandya Batari Durga. Jelalatan meripatmu pendirangan, meripat menopari gawe apa temu jeneng negara Ngamarta, Ayo bali, minggat tekan negara Ngamarta. Aku ora gelem minggat. Darposura ora gelem mulih yen durung ngrentengi ndase Pandhawa sak pranakane. Piye? Darposura ora gelem bali yen durung ngrentengi ndase Pandhawa sak pranakane. Kowe ketok gagah ning tanah sabrang. Kowe ketok gagah ning negaramu kono. Ning tanah Jawa petuk biantenge tanah Jawa cekel bathukmu sesuk iso kumpul karo bojomu. Nanti aku ngerebut temen jangan mati. Kamu bareng maju, atas bareng apros. Penggunaan gol, demo. Stop, ayo, arep minggat, Kowe arep minggat nyoh iki sawangan ki apa? Pusaka Kyai Nenggala wis pirang-pirang nyawa sing diuntapake karo pusaka iki kalebu kuwi. Ayo nyoh enak tanduk. Mati to, mati. Cah mberuwek dilawan. Pari sedeng nalindra yaksa halaku kang malwaya ingkang weh musik iki lha kok dadi ana barongan metu saka kedaton negara Ngamarta. Iya, aku buta sing jebol sanggar palanggatan negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran, kowe sapa? Takon karo aku Dewa Amral. Kowe sapa, Gatotkaca? Lho. Adik wis ngerti karo jenengku, ngerti wae. Kowe bocah pringgondane anak Werkudara. Iyaw ora. Kowe ngowo teko Malang Kadhak ngadang lakuku. Para pepundhenku Pandhawa murca saka praja. Kamangka Gatotkaca sumurup para pepundhen Pandhawa sadurunge murca mapan ana sanggar palanggatan cetha ngeglo tanpa warana. Kowe buta sing wanuh-wani gendhak sikara marang pepundhenku para Pandhawa. Weh ladalah. Yen pancen kowe ndumuk aku sing nyikara pepundhenmu Pandhawa, para Pandhawa ora mung tak sikara. Para Pandhawa wis mati kamplung ana wadukku. Lah dalah mati dening Garukaca Byangsa Delek. Ayo milih ae. Kaya dilik-itik. Bat!
banjur laguning angin gugur agraning araga gurugur nita kagiri-giri Gatotkaca kleyang-kleyang kabuncanging maruta Dawa Prabu ngaturi ketiwasan sakmurcanipun para pepundhen Pandhawa saking Sanggar Palanggatan wonten buta ingkang gedhene sak gunung anakan ature buta kala wau para Pandhawa pejah dipun untal malang kalian buta kala wau buta wau ngaku jenenge Dewa Amrat ya jagat ya dewa ya Bathara lah kok ora kok tandangi Garwaca kula mboten kuwagang nandingi kasektenipun malah kepara raga kula dipun jawil ngantos kuntal kaprapal ngantos dumugi wonten sahandhap padha paduka wa Prabu Mandura lah dalah sajake kae dudu buta lumrah buta kae sajake lagi cinaket ing dewa winong wong ing Bathara yen Baladewa sing tumandang raurane bakale nasibku ya kaya kowe ora bakal ngrampungi perkara lajeng kersanipun wa Mandura Balarama kados pundi Garwaca kula wonten dawuh aku bakal lumarap ana negara Dwarawati sambat marang adiku Yayi Harimurti utawa Yayi Kresna mbok menawa yen Yayi Kresna kang jumangkat kang sarta kemerembyah iki mengko ana padanging lelakon sabab para Pandhawa lan Yayi Kresna kuwi ibarate kreta jalan sak kusire kula namung ndederek sedaya kersa paduka duh Prabu ora mikir Sambang saka songo genjang ranjing ing alam donya pramanungsa sumber pragara alang nganti paring didana nanging kanca ora rumangsa yen susah alam atesan sira aja padha sesula kabeh ngomong kasaya suksma kula aja padha sembrono supaya jatan antuk citra Yayi Kresna aku sing teko di kinutang-kutang tansah bisa leladi marasa dan terang ngayomi tata susila dadi takon tulodo sakabeh iku sarungan kudu dadi seneng urip kudu kaya luwes luring kabudayan sekali lagi Mas ya Susila dadi teko tulodo
Subhan